Soale bojone si iki mengagumi si iki. Kurang ajar kok cemen. Kurang ajar ayo yo. Sini. Kok kula? Oh, udo e. Mboten ya. Oh, berarti wondo. Napa, Pak? Pagundulan. Kenapa kok? Pagulingan kok, Pagulingan pagundulan dengkul mlocot. Kenapa bahas gundul terus ora masaku? Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. Ah, seneng aku ro gundul. Paku, yo. Pa, ayo. Ya. Pa. Ayo. Pa. Pa gundulan. Do tak tendangi kabeh. Mangkelake ora. Lumbung desa pratane padha makarya Ayati mari natalasun nyendalu ayo yo padha nutup yen wis sampun nuli ada ayo kang yo balungan tok yo 2 3 Gambang Siter tok bareng yuk saka ngomong kok le gayeng to. Ha iya. Embang apa kowe? Lesung Jumenglung. Ngawur. Lumbung desa. Oh iya ning lali aku biasane lesung Jumenglung diganti lumbung desa kok. Judule iso lali ya rek ngayal. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayo di nata mari nata lesana. Ayo Kang. Damakang Acer ayo cer. Mulai gareng anggring ngene wis. Ora sake tru. Saparan, sarapan, saparan. Saparan kewagon Sidoarjo. Ha iya. Ning daleme Pak Dukuh. Heeh. Ayo kejaba saka kuwi seneng-seneng ya ndonga. Piyai sing isih kepareng wungon, sepuh pundhen sing wungon bengi iki nganti tekan biar kowe ora kok meligi nonton wayang ora ning kejaba saka kuwi ya ndongake dusun kewagon kene men tansah reja mulya tentrem ayem rukun lan tansah binerkan dening panguwasaning Gusti Kakarya Loka amin sing dijaluk ya kaya ngono Bagong ora bareng kowe apa ora iki coba undangan nganggo tetembangan sing kepenak terus mung ora jedul wonge oh iya wong apa bedigasan kaya ngono ning ya nyeni lan budaya. Heeh. Mula nek ngundang Bagong ki rasa kok dikapak-kapake, cukup disetelke uyon-uyon ki Bagong mesti teko dhewe kok. Oh, saking tresnane karo gamelan. Heeh. Gamelan dilaras wis joget kok Bagong ki. Heeh. Saking senenge karo gamelan. Ha iya, aja kok gamelan didokokke. Gamelan diusung trek kowe Bagong ki joget kok.
saking tresnane karo gamelan, saking pekoke. Ayo. Ya wis ora apa-apa arang ya bocah lagi kemencur. Kemencur apa? Wis kaya ngono kok kemencur ya wis tuwa kuwi wajibe ya dikandhani. Ayo. Gong. Weh. Rene le. Ayo nyetak botoe, wis tinggal sik. Rene. Waduh. Ambo yo dandan kaya aku ro kaya gareng. Wis ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyetak gendeng. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pepunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh emang kari manut aku. Ha iya. Tetembangan disediani gamelan didol ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah tak kira nek nek kaya kowe iki seneng banget adol-adolan terus. Ora ya saiki wis ora kaya ngono kuwi saiki tak lumpuhke gamelan wis tak lumpuhke pirang-pirang galuh. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan terus menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono kowe gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuki ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa arang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk nganti larase medun. Iki dilangi. Ra penak nggo omongan. Heeh. Nek iso ki dilangi ndi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki lha isih. Kuwi ngopo Gong? Ah ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sakayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok nembang terus sinden. Ah iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok kuwi masalah atos ya ora. Ya sinden neng 04678. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya wis ben apa-apa, wis ben apa-apa, wis ben apa-apa. Ora tata benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Oh, luweh. Ya alon-alon Kemarang sapa sing arep nyekatro iki eneng pamundutan rek. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jenenge iki apa kae? Sing kae lho. Mudhar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu kuwi. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ah kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kayak apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjen lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson, Orbit. Orson.
Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo. Yo, Mbak. Tiwi, medun, Mbak. Heeh. Oh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jan arep ngetoke bahan-bahan, oh bahan rasa ditoke ngono dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Senter jengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye. Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Nek Tiwi iki duneke sinden anteng, tidak pernah berulah. Iya. Ayo dibawane wi. Aku wis sok maca. Oh iya. Nek yoga-yoga iki sok dikomentari ora, Gong. Heeh. Oh. Sing apik sing endi? Elek kabeh. Oh iya. Ya mesti ana sing apik ora. Yo, sing nylentrem. Sing nylentrem kudu wasita lho. Oh ya elek. Oh ya. Entem klera-kleru njaluk upah pira. Sing penting rak wani. Mau kecuri muni berat iki. Wis keweden wisan. Ya, rino wengi rindu. Rino wengi dadi wengi dadi ati. Mari kita nyanyikan dalam hati. Waduh. Oh ya. Nah. Aku mawon gawe bedaya Pantai Klayar kowe ngerti ra, Tru? Oh apa? Oh, penjogete siji. Lah ngguyu laran-larane. Tanpa dahar, tanpa nendra, aku ki ndek hiburan loro mor misah. Mor misah tegese sing siji iso gawe aku kemekelen, sing siji malah gawe aku judeg. Ha iya. Kok judeg ngomong ki ra tau nganggo lho, rai apik mecucu. Lah sing siji tak kon jogete manut. Ha iya. Aku tak kon ngopo-ngopo beres bos waton bos bahagia. Ayo joget tak. Iya. Kayung yun marang selirane tansah kumawanging netra. Neno Jero ati kadung tresna
Anoman utuh. Anoman ngopo? Anoman dadi MC. Heeh. Kok ora ana sing ngibur kaya mambengi ya, Tru? Ha iya. Aku iso terhibur tenan iki. Ra. Tak gawe kepenak kok. Kene nembang kono njaba nuwun para biarsa. Aduh dua kali. Ayo. Lah nika nggih Wanteng ambyar kowe. sik teng Jawi nggih nyetel kok Pak niku. Ora apa-apa wis ben nengke wae. Karang kae iki kurang ora penontone saking kebae ra iso nyedak kok. Nanti ndelok streaming nang pojokan desa. Ya ora apa-apa. Tan liya amung sliramu Ketoke njaba gelangan iki, Tru. Heeh. Mati lampu. Matu lampi. satemah lara asmara Ya, mangga. Nano neno nano neno nano mangga ya. lamat wus katon tejane yen mbok mrengkaton bencana aduh wiragane sinawang tan ambosani yen mesengut wimbo patut nyata jani kobrak mati was lumayan among kang mas arek anadyan bebasane kalingan godhong sak lambar kang mas kaya wis kancatan rasa sangsan Neno neno mangga. pacane sarwa asri jrobaten tansah tumor eman was lumayan among kang mas Ya. Kublak kutak kublak kutak.
Apik tak terus? Terus? Apik tak? Apik. Ketoke ra serius iki lho muni apik. Apik gong aku yo ngrasake aku yo nonton kok. Heeh, apik iki mau. Lagune Mari Kangen. Lamat pus katon tejane ngono wae judule. Lamat pus katon tejane ra ati judule ya. Ae kok angel ya ora wong angel kowe ra kelingan bae. Ayo genti anting. Ya. Ora nyambut gawe cah iki ora. Mung arep doyong bae. Ayo wong ngantuk kok ya. Ayo, Ting. Lagune apa? Ayo. Lungguh, Pak. Hah? Lungguh. Maju. Kok pandake. Ya. Bocah yo isih cemlewo. Semono kok cemlewo. Waduh. Kok liwat dalane, Ting. Rekosane nyaponi. Miring-miring kok. Ya, ora apa-apa. Napa, Pak? Sakaremu, biasane ra anu caping Gunung Madura, caping gunung mau wis diaturake. Biasane kowe banyu wangenan wis diaturake, saiki arep nembang apa? Ya. Memanik. Hah? Memanik. Manik sapa? Memanik. Oh, memanik. Nggih. Mbah, karyane bapakmu. Nggih. Ah, ya. Karyane Pak Sun Gondrong. Dalang saka Tulungagung. Blitar apa Tulungagung? Tulungagung. Tulungagung, heeh. Pak Sun memanik dinyanyekke putrane dhewe ya kuwi Mbak Anting Lambangsih. Ha iya. Langsung. Memanikku. Udu kuwi reng. Udu ta, udu. Ayo dibawani. Pangkurinasa nggih, Pak. Pangkurinasa sakarmu. Ijin karo sing duwe pangkurinasa. Mbak Tati. Pajek 50 kowe. Gregele apik ya, Tru. Dasare bocah iki suarane apik. Ani. Sumanding si
Semo kapan sumanting sisihmu terus gulune ana nek kere ya truk ya ora ya Selasa rai-rai Selasa ditiroke kok mah ototmu kecedhit malah ngrekoso kowe ya Ki mau apa? Memanikmu. Monggo. Memanik, Pak Di. Hah? Memanik. Ora nganggo mermu. Sing memanikmu niku kagungane Rama sing dandut. Oh, kagungane Pak Sun sing dandut. Nggih. Sing memanik sing nganggo gamelan. Oh iya, Pak. Kodho nyiptake lagu ya, Gong. Mbok kowe iki nyiptake lagu apa piye ngono lho. Nek nganggur ki gawe apa ta apa men lagune kuwi semebar tekan kono-kono. Sok tak gawe lagu aja kuwatir. Oh iya. Nek gawe lagu ra dadi ya tak gawe perkara aku to. Aku senengane malah. Angel gawe lagu ki. Ayo, yo coba kaya ngapa? Ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho ratna kang katon malela pelingmu kira tansah memanik iya lagi arep ngrasake kok wis andang tak tundang ayo iki mau jenenge melaku karyane Mas Sun Gondrong oh putrane sing nembake dhewe heeh ora tanpa rupa arep omeng kaya ngono putra dalang ah iya mulai suarane ora umum iso gregel-gregel kaya aku omong kok gulune kaya ana nekere. Pancen ya iso
ngeluk-eluk sapenake dhewe kaya kok. Ah iya, ngeluk-eluk sapenake dhewe. Heeh. Sapa sing urung maju? Ayo Agnes. Oh iya. Agnes Yanandasari. Ya. Ayo, muncul Nes. Tembang apa? Diblombongke. Ha iya. Napane? Ayo. Napa, Pak? Ayo alon-alon ngapa nembang apa terserah kowe. Heeh. Sing kepenak wae. Minangkani pamundutan apa mboten? Ora ana pamundutan iki. Wow. Sing endi? Sik dereng. Oh, podang kuning. Heeh, podang kuning urung. Oh iya. Podang kuning. Ora ana kembang rawe. Podang kuning. Iya. Ya golekane. Lho, ta kemangi wis podang kuning. Oh, kembang rawe ora ana. Ora ana wis dipethik. Iya. Podang kuning wae. Oh iya. Mangga. Dibawa nih. Oh iya. Oh nggih. Kepiye dinteni malah meneng wae. Tak kira langsungan nih. Wah, iya. Kok komentar wae to, Guys? Hobi. Enggak. Nadyan wujud temong paksi Neno-neno taline boto bronto alus manis tur gawe wasuwe kan kula aku kok apa-apa ora apal ta terus saiki golek leleng si podang golek isi podang kuning oh bariki apa nek pancen ya halus manus iba bunga ibu kok dadi halus nek ora tiba ora halus ya
bisa nyanding bisa kualik wis man yo nek ya kualik ra apa ya nggih mboten napa-napa diwolak-walik wis nyanding bisa dadi tombo esok awan neng omah ratu yan mangan kelingan manuk isi bodang kuning ora pas kok iki nek ora apa rasa omah lho sire iki men kaya wong gleleng lho ya wis manut karo sing nembang bae mangga esuk awan ning omah wis ora krasan luyuran nang golek sing tak sayang mubang mitir anggonmu golek ora krasa esuk awan nanti wengi hemat yen ngati liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning ngepang gancangan tak rindir saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan helake tak suwon bajang odang kuning agawe pikirku gombe sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen nganti nyanding slirane harap bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang tutut hati keprana harap mendung hatiku tanah sayang tak selamat nisun pingan mulut
Podang ku ning iso gumarenggeng kaya ngono. Gayeng ya, Gong. Ayo piye le ora gumarenggeng kendhange ya tepakane ya banter. Ayo. Taplak tumplang bembang. Ayo dasare pengendhange jahi wong loro. Wong serep to? Serep e. Iki apike pengendhange wayang diserepi terus. Oh, nek tiba-tiba lara. Maksudnya kaya mau bengi ngerti-ngerti masuk angin. Ah iya ya, ngendang semua iki ya abot. Iya. Mulai sesuk Katno rasa mangkat ajar ngendang. Lho. Katno nek ngendang iki engko halus banget lho, Kong. Iki merkane batimu turun cek. Tulun tak melu. Kowe ora seneng. Sapa ya terus sing dipati dapuk ya sembuh. Keserenan soalnya ngendang. Kene baune ya ngoyo tenan. Iya. Tekan madhek ora diliwetke saya oleh mangkel. Ha iya. Kadang kala iso ngono kuwi ora apa-apa. Ora apa-apa atine kudu sabar. Atine kudu sabar. Jeneng kowe iki tangi turu gregah omah suwung wis santai wae kok. Ora ana sing ladeni, ora ana sing gawe wis kang dandan dhewe. Karo nyetel YouTube ae. Karo nyetel rekamane bedaya Pantai Layar wis kemekelna. Selasa digawe, ati digawe seneng men sehat terus. Heeh. Yo genti. Ayo ki sing anu ya, sing dienggo pungkasan ya. Ya. Duet maut. Prastiwi, aja Prastiwi sikile kesleo. Oh. Mau ngomong karo aku wis WA. Aku ora dikon ngantuk lho, sikilku lagi kesleo. Oh, mergane apa? Ajar ngepit. Kowe. Ajar ngepit ra ngerti reme, lha ngerem nganggo sikil, lah ya mlebu porok. Oh. Porok sempite semono kok mlebu sikile Prastiwi. Lho sikile Prastiwi iki cilik lho, Tru. Oh. Ukurane sepatune ukuran 14. Atene ukurane cah TK ora. Ya wis apa arep kepareng ngaturake. Yo, ayo Mbak Tatin karo Ayu. Wah ya. Main duet. Main do nyambut gawe. Sikile gringgingan ya. Sikil papat wong loro iso didadekke joglo lho. Ha iya. Gupolane sapa? Gupolane sapa? Gembak aku ora kok joglo kok gupala. Ya kan ngarepe sok dikeki gupala ngono. Ora usah dikeki gupala. Kowe midele wis gedene padha. Papan dhuwure kae apa tumpang sari. Ha iya. Kae gendeng wis dadi. Ayo karang ya, lemu-lemu tenan. Ha ora ngematke lambene suweng iki ora leren lho lambe iki. Bayemi. Lambene sapa? Sing dipangan apa ya kowe ora ayu kowe jan. Wong loro kok wae welut kae wis entek sak plastik. Niku tesih utuh, Pak. Didep wong loro lho kuwi sak plastik iki mbuh dong tangan kene mangan welut, kiwa tengen nyekel welut. Ameng mangan welute karo gegem welut, semelang nendi welute. Ayo do nembang. Ayo. Apa terserah ora tak kon wis arep nembang mentok-mentok ya sakarepmu. Apa, Mbak? Bebek-bebekku, mari kemari, ikutlah aku ke kebun bibit ngono kae ya sakarepmu. Wis ora takon. Iya. Apa? Ayo ben rembugan wong loro. Nang kewengku ngaben nganti kruwes-kruwesan. Iya. Ora ono sinden padha rukun-rukun maksinang mekten dene yen. Do kruwes-kruwesan. Sing ora rukun ki bojon sinden. Oh, ayo.
Kali bojone si iki mengagumi si iki. Iya. Apa? Mbang Rawe. Hah? Mbang Rawe. Dibawani. Ya, Mbang Rawe. Oh, iki Mbang Rawe sini Mbang Gulo. Hah? Napa, Pak? Ayo dibawani kok. Siji kembang rawe, siji apa? Mbang Gulo. Bang Gulo? Heeh. Sapa yang Bang Gulo? Mbang Gulo ya sapa wae kono terserah sing gelem sapa dadi Mbang Gulo. Mbang Gulo kroyo semut. Memanis. Ayo. Kurang ajar kok cemen. Kurang ajar ayo yo. Sini. Kok kula? Oh, uduh. Mboten ya. Oh, berarti wondo. Ning iki wis ana anu lho, Tin, wis ana usulan. Napa? Lumantar apa komentar kowe nonton komentar ning wayangan sing mau bengi. Ana komentare sekali-sekali Mbak Tatin ramen kali Pak Wondo ngono. Setuju ra we? Kula siap. Wah, wendo. Lah kuwi wani ra? Untune dipasahke. Pak Wondo wani ra? Kowe ngapae, Neng? Oh, ngonoke wong kok ora. Ala tanpa rupa Wondo iki isih adimu dalang. Kek lakone napa niku? Ayo engko gampang tak goleke. Apa? Sesuai kudu. Sriuning karo sapa Wiratmaya. Wah, kaya ketuan, Pak. Sapa? Iya. Yo gampang digoleke cerita. Anu manobong wae. Apa? Anu manobong. Oh, kurang ajar to kowe. Lah Kowe iki seneng ora tau ngajeni wong lho, Tin. Ramen kok ana-ana bae nganggepe Wondo iki munyo ya. Aduhnya. Lutong jare. Oh. Itu. Pak Wondo. Wis memendam rasa aku ya, Sur. Kanggere Ora gelem ngemetke wis. Ora gelem nesu. Ngapa? Oh. Iya. Mau urung rameng ya? Gawe ruciting. Oh lagi meman. Wis ora apa-apa. Oh nggih. Tutuke sesone rurang. Agawe ruciting kali yo gentenan lara apa-apa. Ora dipangan. Udut kok dipangan. Oh. Selak mbako Kakan tingkah. Apa sih? Mau mbako kok dicukur. Ayo. Ayo yuk. Ora. Apa kang si natya Aku ya tenan keselak meneh. Mau kene. Heeh. Saiki ngono. Kualat aku ngelokke wong watuk ra iki mah menggo dhewe. Ya mulane rasa udut. Bayi kae ayo. Bayi kae ora udut watuk, menar ngono ta kowe? Mbok kata-kata liyane kok.
Lah aku wis orang baris kuwi lagi sak baris kok. Oh iya. Tutuk wae. Apa? Aja ditutuk wae ora. Umbul Upama munduta sego rakmi ya gentenan tatin tarto oh, bapakne jenenge Sutar ya Iya. Sutar bapakku muruk Lampune urip. Para tamtu tak turuti ibarat wong numpak wong prau gong ayo ibarat wong numpak prau prau lumampah lumampah tanpa netra walah ing matyaning jala ing matyaning jala we Prastiwira Neti malah gojek kancane do nyambut malah ayah aku ya rasalin ha apa wih mbak ngerti tegese ora Mbah. wis Napa ta Pak sing rasalin ya? kae kowe pas nembang mau do guyu kemeklen caloro kae engko wajibe dihukum ya Iya. iya Hukum. dihukum Siap. Men nang kene pokoke hukum. Nidi bareng temah gonjing angin jangming Gundulan. Napa? pagundulan Kenapa Mbak? pagulingan kok pagulingan pagundulan dengkul melocot Kenapa bahas gundul terus ora Mas aku? Limbukan ya ngono, saiki ya ngono. seneng aku ro gundul pagu ya Pa, ayo. Iya. Pa. Ayo. Pa gundulan. do tak tendrangi kabeh kok mangkelake ora siji loro telu pagulingan Wis ngono. wis tak rampungke matur cengengesan ora aming perkara gundule kok ndok cengengesan ya iki mau apa to tembange apa to iki mau kembang rawe heeh kembang rawe mangga ayo gedruke dhisik
Meriah tenan. Kowe sing ndon kudu Kang Supan apa ya, Tru? Ambu kaya ming nyemangati sing ndon joget, gandeng sing joget iki lebu kelas berat. Sabarane Mike Tyson dadi ya disemangati men goyange semangat. Ya. Ah saiki men gari hukuman kanggo presiden loro. Ya kuwi Neti karo Prastiwi. Oh iya. Iya. Nek ora di ngonone ndak tuman wae ya kok. Ayo kedok. Kedok ngadeg, ngadeg. Ah, medun. Aku ora salah Salah wae. Apa? Aku ngerti kok do gojek kok. Do ngene-ngene ngapa? Andake seragam, Pak. Ora iso ora. Do ngrasani sing do lemu-lemu ku nek joget do kaplak-kaplak ngono. Heeh ta. Mboten. Heeh. Kok blokot panjenengan. Ayo dodono. Prastiwi le ngadeg pinggir kono, pinggir panggung kono. Karo Neti. Ayo gek wis manut karo omong aku ora. Tendhangi sisan. Ayo, Neti yo pinggir panggung kono. Pinggir panggung kono. Mike deleke, ta sanggo mik. Arto kapake, Gong. Kowe wong loro kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh saiki. Ayo gamedon kono. Pipis ayo kowe. Tapi iki hukuman apa ya? Kepoyo ora kepoyo kudu nguyuh. Kae metu sithik barang tuju keges. Aning ralaga ngati langit. Ora urung ya ae. Mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur Oh
nalika den prayitna semuriris semuriris eko balik Ndara kula Den Ndara Sedewa ampun kaget nggih pancen kula sing glandhang sampeyan kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget penggalihku Kakang Semar sejatine mengko surasa ing kepiye dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas mongko iki wis ndungkap sak candra etung kulungguhanku nggon ninggalake kasatriyan Bumira Tawu kula niku jane kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Kang Raka ing Jodipati miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sapiturutipun malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan Den nek cara kula mula kula terus wonten Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang ndak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan sing kandha sinten sing kandha sapa kula tak takon niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang Wahyu niku Wahyu Pujangga sinten ing kedunungan Wahyu menika nggih menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau Ndara metangen ing kalanggiman aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan badan kasor lan bajaring purnama ing gegono dasari wangsa katiga waduh Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodipati Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma awe mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana mareka den prayitna sumuliris eka balik
Semobang wangarana kadinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara sakatar kene donga engkong ler wowo sing pine panca Bapa toking ayam wono Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rada menawi niki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang tumuli ngatimbalana menawi wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulub wayah ulun Dwarawati tansah pinanganing kawidadane ing sambikala kulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya ya Kresna ulun nampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tamanana kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabyan lara kulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika Nastan Wahyu Setya Wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika Wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinambiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukala laning penggalih
parenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wayu Setyawacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miyatangening kalanggan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun sang Mata Indrawati bila sowan wonten ing Kayiwangan Nedya nyuwun tumedhaing Wayu Setyawacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah midhanget aturipun Mata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking Kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nang yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setyawacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli oncat satemene wahyu wis ulun sengker madyaning angganing pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samangka teka oncat saka ing Kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setyawacana Kresna pripun Di Kakang Narada kula mboten saged matur menapa-menapa jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Wah, dalah Kresna sampun kekayalan sowan dhateng Kayiwangan. Dene wahyu oncat sengganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampahan menika Kakang. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin saking risang mawe gandrung wiladal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setyawacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungsa mono diwenangake budidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan nang angganing Nata Ndrawati dene ora aku wis nglenggono lho. Ora pancen Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragata mongko adat ingkang lupi wis lakon. Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti awan Patih Pragata mesti ora keri gajah Puspa Denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa. Wela dalah. Tanggap Nata Ndrawati nalika semanten puswininga bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud Nata Ndrawati. Yai Wabu, Yai Wabu.
Ribodyo Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira walah dalah Kresna lah kok Syadi mapan ana ing kene iki wigati napa iki Koko Prabu estunipun boten wonten menapa-menapa namung upaya dhateng kadang kula pragil walah dalah wis entuk gawe inggih derek aja kendhat karo Syadi Mbudidaya supaya iso pinanggih kelawan kadangku ragil Koko Prabu kasinggihan Kresna wonten maring adhawuh malah kepasang yogya katuji ngenudipun Kakang ketemu kelawan Syadya ning papan dene ngerti yo lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana Syadya wis prisa nalika semana bapa penemban Durna suwan ana negara Ngamarta bakal mboyong marang Syadi nanging cabaring gawe tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kelawan Syadi Kresna kowe aja selak yen kowe wani duwa keparengipun Kakang apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Rata Mandura nggih sinuwun kula aturi mbangun mitra dhateng parentahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna wah dalah bakal nampa duka mrene monggo Koko Prabu kula dherekaken kose supaya ingkang rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa Syadi manjika gendhaga wae ngaten Koko Prabu ya inggih ngestakaken dawuh Koko Prabu Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilahing Mastu Nama Sidam Skaring Bawuna Langgeng Raden Sediwa ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwa mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi ragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh, anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk iwas-iwas. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatriyan terus Kakang mbangun kasatriyanku. Sah. Sah ya Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya marang kene iki bingung lho kok. Iki wis gathuk ya, Truk. Wis gathuk. Ayo iki bener kok.
Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyaning Ndara Sedewa. Kanthi srana Ndara Sedewa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sedewa. Iya Petruk nggih. Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene? Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Sedewa tak tampa pangestuning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun ora Bu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun Sedewa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Wah. Durna kula wonten dawuh Pandya Petari ngantos sumengkung nanggen kula ngentosi paduka Pandya Petari kados ngenteni sileming Palawa gabus kumambang ing Sila Kresna ning kowe aja kuwatir ana coba sawangen gendhoga ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa kula piyambak mboten mangertos kowe lak kandhani ya Durna nggonku wujud nata mandura gampang banget gone ngrimo marang nata Ndarawati Wakasana Ndarawati apusi takon mlebu jroning gendhoga dheweke mapan ning jroning gendhoga iki mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara lho menapa saestu menika isinipun Nata Ndarawati bat-obat mula tak bukake tontonan Begawan Durna das pundi Pandya Petari das pundi lho bat-obat lah kok arti ora nduga mana jroning gendhoga kok isine mung sumping lho wonten gendhoga isine namung sempak sumping pendhita ngawur ora sumping kaya sempak Durna ya ora krungu isine sumping nek ngaten dipun apusi wae
tresna kakangku. Kaya janjine wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budal saka negara Ngamarta ngupaya kawadi mulanang. Dewa, Wonten dawuh Mas. minggat nanti. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-aja dening Kakang Semar. Dipol, Everyone. tojak nendi. Golek wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe apa ora? Ora entuk gawe aja bali ning Ngamarta. Mang presani to, piyahipun pikantuk wahyu ale mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedarine Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas. ora. Wah, bagus. So junjung derajate karo wong tuwa. Besok meneh nek Werkudara nyuwarani karo kowe aja tok pangan mentah. Ning hitungan suaraku ki piye? Tok gelar tok gulung. Aja dipangan mentah sampe naik dhewe. Inggih. Wis entuk wahyu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngapa? Baleske. Oh, kene iki rawani bales ya, nek aku sing rasa bales rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah? Tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Baliyo ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahananmu entuk wahyu aku sing nandingi. Inggih ngestaken dawuh, Mas. Werkudara Antinata Ndarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna dakal dadi pepalangku nggonku gawe wahyu Setya Wacana. Leno mripatmu wahyu Setya Wacana digayu dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Yo Tak jaluk. wah kundur menyang Sukalima. Tobat. Kakang Semar kula ngumadi Nata Ndarawati. Ora usah ketemu Nata Ndarawati. Ketemu karo Nata Blambangan. Tobat, panjenengan kaya ngendika sak penake dhewe. Ayo bali ra. Bali sesuk, bali ayo bali sesuk bali iki. Wis sesuk inggih ngestaken dawuh. Arsa madang jagat tumumu paneng sapucaking wukir marebak bangsu miret keneng soroting surya mega lan gunung